Geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu anu kaya kowe kuwi lumrah ngruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gulai kok bis. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyoto kok dadi tersebar ning ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Eh nek gulai kan nenten kok bisa lah gulai kobis. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha ta. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Neng nggon aku wis tak suguh apa-apa lho, apa kemauane Wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni do muni. Sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Fatihah pujuk Kisena Nugroho. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok, iki ana pamundhuran Kadung Tresna sing nyekar Mbak Tatin iki ya weton Kulon Progo. Ya, Mbak Tatin. Wah, kawin mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa, ya. Tatin alias Diesel. Kok Diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon aku jajanan kok neng kono wisan plastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo ra yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Ngangko saya le diseneni wong layange lekas kok tuku-tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen pengen ta iki? Ra ngopo aku biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Nah, aku justru mangan kepengen mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu anu kaya kowe kuwi lumrah ngruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya memang mangan gulai kok bis. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyoto kok dadi tersebar ning ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Eh nek gulai kan nenten kok bisa lah gulai kok bis. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha ta. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Neng nggon aku wis tak suguh apa-apa lho, apa kemauane Wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni do muni. Sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sedulur sasen. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Katok. Kok katok lah. Katok dawa maksude. Katok wis duwe. Lah ya apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk. Begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa anjing tambahi? Mau wis ngendika de langsung tak tukoke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Saka anting? Anting rasa keki, anting rasa bros. Lah ngapa? Ah semoh ora. Lah kuwi mah ejek prawan lho. Cangkemmu ki mbok sing aku. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja sing didelehke terus mabur rambute. Ban Vespa. Kule masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Ya teneh bocor ndas. Masalahe kok cerewet ora. Ternyata nih dikei tongseng ya, Dok. Semangat kabeh. Oh iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ra masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Wih, seneng ngalek. Ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang ini kena muduk. Tongseng kok gembur, rasa khawatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan nang Sedayu tak langsung tak blehke. Blehke apa tempe? Tolo. Tolo nek bleh piye? Ya cilik, sit ngono ta. Oh, kae, ono sing wis menikmati kalau iki Ridho. Wah. Sinten? Ridho. Ya. Ya. Wis tak balekke sesuk rasa khawatir. Jenenge njaluk sapi apa wedhus? Ya anak aku doyane sapi nek wedhus semo. Mbok nek wedhus kuwi darah tinggi.
Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan? Tetelan telek sapi rasaku. Masak telek. Doyan, doyan ora usah dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Ngan kadung tresno. Nggih. Mamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kondur kasih dan jati. Oh iya. Ning ono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sing dalu Pak Tejo. Pak Tayo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Eh Pak Kos, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalu. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh iya, kaya kowe nyebut. Ngopo meneh dikeki ya ora tekan aku e. Kok kowe wis paham? Ah wis apal aku. Ha ya wis kok ya. Semono iki wis akeh kok. Paringan kuwi wis akeh. Rasa kuwatir ya ding. Ngomangan andangan pisan. Ya. Rina wangi neno tanpa cer tanpa nendra nendra jenengan betawi ya ganyar to Pak sapa sing drum kuwi. Oh, kowe piye kok bocokan kuwi. Lagi das-das-das luput terus. Ora apa-apa, ndene kok ngono yo njaluk larang, wah. Ayo suwuk kowe kleru kok tang tak des-des-des saya. Lama tak jumpa, gimana kabarnya? Ya, iki adiku Mas Gendut saka Surakarta, dalang berijasah. Dek nganake Cong Waidut. Lho, wayang nganggo kroncong. Ae kroncong. Terus nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana deke nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entekendel entekendel entekendel. Iki merkane patimu. Entekendel entekendel. Mbok jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune priwe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Ayun-yun marang sli. Pidong apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhewe engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong Waidut tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijasah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Cek tak mbuk. Awong dhewe mayang iki penabuh nek pas adegan sedih pun menso nangis kabeh kok penabu. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati. Ora yo. Terus sesok piye iki? Ya. Marang slirane. Nenone jero ati kadung tresno kayung yun marang slira
Kadung tresno wis diaturake ya nak ya. Kejaba seneng-seneng ya aja nganti lali karo kahanan ya. Negarane awake dhewe nembe wae kilangan sawijining panata agama ingkang dadi panutan ya nak ya. Panjenengane Kyai Haji Maimun Zubair ya sing sedo ning Mekah ngono ya mak. Heeh. Ya diaturake nak ya. Saiki kaose tak kek-kek ini ngundak malah lali ya
ngono ya, Mak. Heeh. Bu, ana telu kok ana. Oh iya, Nduk. Oh iya. Ki apa? Heeh. Anduk kagem waranggana nya. Dadi nggo ngono genti genten. Tapi ya ameng siji kok ya. Iya. Tumpuk kene wae. Matur sembah nuwun tanpa apa-apa. Iya. Ya ditembake alon-alon no. Ya. Karo mlaku alon-alon pokoke. Ya wis pokoke nyuwun pangestune. Ya. Kabeh bisa lancar nganti tekan biar. Ya, lancak. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Ya, wajib ya ngono, Mak. Heeh. Ngaturke apa sih? Tetembangan iki sing mau bengi urung sowan ning kene sapa? Waduh ya nggih matur sembah nuwun. Ayo Mbak sapa Agnes? Ya. Jumeneng mangga. Ngaturke tetembangan. Ya. Mbak Agnes iki mau bengi ora tindak ning ngene Pak Suwardi. Ora mulo. Iki yo kilo guys di kamisak channel wis ana 15,000 sing channel sijine mbuh pira? Ya. Durung iso dingano iso lho. Pas mbok ku nek upama digiarake bengi iki role Bagong ngono wae. Wong delok iki saya soalé Bagongku ki mbuh kono. Ya. Nanti ana sing gawe kaos bar Bagongku wae. Pikirku mbok raiku wae. Iya. Ya iso ora apa-apa, Mak. Yen nak nembang apa? Ya. Kula minangkani pamundutan lelakon saking HP. Apa? Saking HP. Oh ya, heeh, oh, HP-mu apa? Cross Womito. Cross. Sesideman, Pak. Oh ya, sesideman. Ingkang mong nyuwun. Ketoke mau mbengi durung metu sesideman iki. Ya. Pun ditransfer soale. Wala iki aku le marahi ra seneng nang kene iki. Saiki mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Iya. Langsung, Pak. Oh, wis ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh iya, wis ora rekeningmu iki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane. Sindenmu kok cendik-cendik to, Mas. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Nggih, mungkret. Iya, ya ora apa-apa. Lah wis kelas 2 SD melu aku iki tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kae le timpuh wit bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Heeh, ning isih ajar nyinden tenan. Iya, sok nyindeni Pak Suwardi Pak Adi Sugito mulo ya luwih mungkret mbangane Agnes. Iya. Mergane sikile ditekuk terus. Heeh, ora iso dawa. Ha iya. Andere sang peki. Mula nek ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak? Sikil. Oh. Bagus. Bagus. Kang olah budaya. Sawa Bendara, bendara teruskan Yung-yung, Yung-yung Selendang
Ngopo mak? Aku ini ndelok mbok kowe iki mbok gak izin sak. Aku ini ndelok kowe wis timpuh gak potong ding ngono kuwi. Wagu rasane. Ndelok-ndelok kancane iki sing blending ora kono, aku kok kono. Niku kalih lho, Pak. Hah? Rasido. Loro piye? Loro piye maksudnya tak genahke aku. Apane sing loro? Isor duo. Edian ora aku. Iki sinden ku anggere ngene iki kurang suguhan. Nek omong waton ting celekop sampe nake dhewe. Iya, mau disangga terus kuwi lho dicekeli terus ngene iki. Wedi nek glundung. Gak izin, Nak. Selendang kuning Kang Sangke Kang Saking Wukir. So nek lahir tilik ya sing biyen tilik ora sukses seprene ra sida. Eh mbak, tak tilik orisa mbok menawa. Iya, kok mbok menawa piye? Lah aku mbiyen tilik neti kae pas bayake nangis. Tak tunggone iki malah. Ayo meneng, meneng. Ya meneng, ayo mik guys ta. Ora gelem tak keke Pak Sena lho aku. Aku tratap ngono. Nanti jam 12 tak anteni kok ora dikek-keke ta iki. Tak tunggone ning ngarep lawang. Oh nggih. Ya. Sopo iki, Mak? Mbak Ratri. Oh ya. Nyuwun tembang gubuk asmoro. Duet Keswan dan Mbak Tatin. Oh ya. Panuwun saking warung Soto Ana, Kaloran Sidomulyo. Ya, ngono ditira, Mak. Ora ana enak. Ya. Ora. Kok matamu kok ya weruh. Aku ni orang nak dinamun ni, oh no! Suara kurang bermono, ning wasis. Marang bendoro angung rum marang bendoro dia dia sulestio picer incangake ale. Terus tresno terus tresno sesideman marangku.
Ya nena nena liwat kinca ing alismu kuwasa ae oe ae ae oe ae iku matian wes ling sayo suaku aku isih mampu ngateni solahku mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno katuwo bahan sing moto iya termasuk bojone Wahyu barang moto argo ngopo iya ora ngerti iya tetak kandhake tetak iya Mbak Agnes ngaturake sesideman pangan ki mau diaturake no iya